Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinopsis Sang Dewi Sinta. Dewi Sinta lambang kesucian dan keteguhan cinta seorang wanita dengan Sri Rama yang dilandasi ketulusan hati yang suci. Setelah diculik Dasamuka dari alas Dandaka, ditempatkan di Taman Soko. Dasamuka, sosok raksasa yang jahat dari Alengka. Namun Dasamuka ternyata memiliki perilaku yang tidak seburuk apa yang digambarkan dalam soal cinta. Selama di Taman Soka, Dasamuka tidak pernah berbuat nista kepada Dewi Sinta karena mempunyai naluri rasa cinta seorang ayah dan anak. Bahkan apa yang diminta Dewi Sinta pasti dituruti. Namun permintaan Sinta minta agar dikembalikan di tangan Sri Rama. Semua itu disanggupi oleh Dasamuka, walaupun dengan resiko kematian, asalkan Dewi Sinta bahagia. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan malih, kalian kaluwarga ageng ringgit tiang Desa Ndlimas. Ing dalu punika pagelaran ringgit tiang badhe ambabar cariyos Sang Dewi Sinta. Ewadene paraga ingkang ngayahi kawajiban ing dalu punika, Prabu Rama katindakaken dening sederek Danu Nugroho, Prabu Lesmana katindakaken dening sederek Alita Ardiani, Dewi Sinta katindakaken dening sederek Laksmi Panjangmas, Dasamuka katindakaken dening sederek Mas Ngabehi Arditya Ardipraja, Gunawan Wibisana katindakaken dening sederek Aan Susanto, Dewi Tari katindakaken dening sederek Widyawanti Retno Widyanti, Emban katindakaken dening sederek Keisya Cahyareswita, Aulia Siva Rahmawati, Naila Wahyu Saputri miwah Aulisa Sativa. Semar katindakaken dening sederek Mahesani Tunjung Seto Sarjana Seni. Gareng katindakaken dening sederek Heru Purwanto Sarjana Seni. Petruk katindakaken dening sederek Mujiono. Bagong katindakaken dening sederek Arko Kilatbuwana Sarjana Seni Magister Seni. Penata tari ing dalu punika dening Ki Hadi Sutriyono, penata gending dening Ki Munandar, dalang miwah sutradara ing dalu punika katindakaken dening Bapak T.A. Siswantoro. Mekaten para pamirsa, sugeng dalu, sugeng ngamirsani sak paripurnane. Nuwun nuwun matur nuwun.
sinebat Taman Argasuka ya ing Taman Suka. Taman yekti dahat indah milangoni nengsemake prasasat gempalaning lemah swarga kang mapan ing negeri Ngalengkodiraja. Petamanan gumelar asri indah Sriwedari mangijawantah wenten wujuding kembang kang munca-warna tinubengan gegodhongan kang ketingal ijo royo-royo sinarpan langking pager sela kumaosa warni dadu selaring linabur langking sekar endah edipeni petindaning waneh-waneh prabawane. Ingkang rekta Sung Prabawa Sukarna ingkang jene jenak sumene ingkang biru nentremaking kalbu wimbuh rasa mulya. Taman yasaning Prabu Rahwana-raja kang den paringake sang kusumening ayu Dewi Reksansinta. Pamriye Arkaya akarya nuju prana penggalihe Dewi Sinta. Parandening mangke Dewi Sinta boten rumaos bombong. Labet rinten dalu amung kaprawasa kingkin tansah katon wewayangane Sang Rama Regawa ya Sang Rama Badra. Nalika semono nedenging para mban nderekaken rekyan Dewi Sinta kocap kalih praptane Sang Rahwana-raja mrepeki Dewi Sinta lajeng anyingkur lenggahe. Sang Pamulu halus manis maweh gong Loh, maju salah siji wae lah kok maju bareng iki piye? Mundur.
Maju salah siji, ayo rene. Bocah mban. Kae, bendaramu meneng wae apa mau ngrasani aku? Kok kakung piye to rumangsamu aku imbiahmu apa piye? Ya piye? Ya, terus? Bagus. Cacate apa? Lah kok udel iki piye? Rumangsamu, aku ki ratu sugih Pondok Bandu rumangsamu kowe arep njaluk duit apa piye? Nyoh, tak kei nggo tuku kuota. Ya, mundura. Rene bocah mban. Piye kae lho, kendaramu kae piye? Piye? Kowe iki ngomong apa to? Kowe iki ngomong apa sing cetha? Mundur wis rasah. Jaturan mundur. Kae sijine kae maju. Saiki aku takon karo kowe bocah mban kae bendaramu kae kok meneng wae kae ngopo? Be. Piye to iki piye bali kowe arep ngomong apa? Derayu gak ditebe-tebe. Wis mundur. Duwe abdi ora cetha abeh kae. Maju kene, maju. Kae lho bendaramu kae ngopo? Meneng wae iki ngopo? Gusti. Ya. Kalau wau Ndara Ayu ngrasani panjenengan ngeten. Piye? Ngrasani piye? Bocah mban, janjane aku ya cinta karo Prabu Rahwana. Nanging aku wedi mergo yen ngomong banter tur galak mboten sabaran. Mila mang sabar kalih Ndara Ayu ditlateni mawon. Paribasan witing tresna jalaran saka kulino. Ya. Ali ya mundur bocah mban. Aku arep sapet jagung karo Sinta. Hei Sinta. Saben-saben aku mancing ing taman saka kene. Kowe mesti nyingkur. Iya, ora apa-apa. Perang gedhe iki mung nuruti katresnanku. Karo kowe amarga kowe ditising Dewi Widowati. Sing ana mung gari nyawaku. Sedulur-sedulurku wis padha mati kalebu anakku ing Drajit. Sing paling tak tresnani. Mula saka kuwi bener kandhane wong-wong kae padha linglung, padha slingkuh yen nonton bocah wadon sing ayune kaya ngono. Nanging aku ora. Aku tetep tresno karo kowe Sinta. Sinta, sakjane iki ngerti apa ora Sinta? Dasamuka. Apa karepmu Dasamuka? Ya, kaya ngono kuwi bocah mban sumingkira ning papan kene. Aku arep sapet jagung karo Sinta. Nggih ngestahaken dawuh. Sumingkira. Ya, kaya ngene iki sing tak karepake Sinta. Krungu swaramu wae, rasane atiku kaya disiram tirta sawendu. Sinta. Dasamuka, kabeh kawulamu wis dadi korban nungismu.
Aku nyekseni tekadmu sing gedhe kaya Gunung Waja. Ananging caramu kleru, Dasamuka. Kleru piye? Awit kowe tak colong saka alas Gandaka. Yen aku ngrudha paripeksa kowe, mesti bakal kelakon ananging aku ora wani merga kowe didising Dewi Widawati. Nganti negaraku entek tumpes tanpa dilas, ananging kowe tanggep wae ora Sinta. Sak janjane iki ngerti karepku apa ora to Sinta? Cetha yen mung merga nuruti atimu. Wani ngrusak pagrayu, ngogak-ogak Turaseja. Satemah aku kudu pisah karo Pangeran Rama. Nesta temen budimu Dasamuka. Ya, kuwi pancen tak jarak. Aku ora lila yen kowe duwe bojo Rama Wijaya. Kowe dicak turut alas uripmu kere. Kamangka kowe iki anake ratu sugih bandu. Ya Sinta, anake Dasamuka. Candala. Kowe wis wani ngora-arek atiku. Wis wani medhotake katresnaku. Wujudmu kaya barongan. Aku ora sudi ngaku kowe bapak Dasamuka. Ya Sinta, ora dadi ngopo yen kandhamu kaya mangkono Sinta. Hagun yen kowe njaluk apa wae bakal tak turuti Sinta. Yen to kowe njaluk muduning lintang lan rembulan bakal tak gunanggane Sinta, nanging kowe aja sedih ya Sinta. Aku duwe penjaluk sing pungkasan. Aku balekno marang Pangeran Rama. Yen nganti surup Surya ora kok balekke, kowe bakal weruh gumblundung sirahe Sinta ana ngarepmu. Sinta! Anakku, Gercah ayu. Suram merujut saka walkodangan saka gendongan lir manguksa kang jaman kowe ana ing kandungan ibumu, 1000 cara bakal tak tempuh. Kowe kudu mapan ana ing taman saka kene. Nanging kabeh mau gagal winggal tanpa karya Sinta. Ayo kumelku Sinta. Rek nyomardan di Ya, yen kaya mangkono Sinta, kowe bakal getun sapa sejatine Sinta. Merpekti rekjan Sinta. Oh
sapa? Aku Dewi Tari, garwane Prabu Dasamuka. Ndak sawang saka katoan aturmu marang Kakang Prabu. Ya kaya ngono kuwi kekarepane Kakang Dasamuka. Kekarepane kaya tugu aja. Ora bisa diluk. Nanging yen kanestan bakal lebur ing kasucen. Nesta lan suci kuwi gumantung sing nyawang. Ngendi ana wong lanang wani ngrebut bojoning liyan. Yen dijiko bae bakal ora etuk. Mulya lan orane negara ora perkara Dewi Sri. Ananging ditentokake karo abdining negara sing bisa ngayomi kawulane. Kapatihan kuwi ora bakal bisa dipeksa. Nanging Dasamuka murang totok wani ngrebut aku saka tangane Sri Rama. Kakang Dasamuka ora nyolong, ananging njupuk darbeken dhewe. Ya kowe kuwi anak Kakang Dasamuka. Ya lagi ngerti iki. Sing lanang nyolong bojoning liyan, kok sing wadon malah nyengkuyung. Kakang Dasamuka ora nyolong, ananging njikuk darbeken dhewe. Umpama sing dijupuk dudu kowe, aku mesti wae ora etuk. Ananging sing dijupuk isih kulit daginge dhewe. Kowe kuwi anakku Sinta. bingung rasane atiku. Cinta, mbok menawa iki lelakon kudu tak plakakake. Merga iki wis ora ning sing karo aku ora ana gunane. Kabeh mau ya mung ngunduh wohing pakarti. Cinta, kowe bakal tak critani. Lelakon iki sing ngerti mung wong telu. Siji, Gusti Kang Maha Kuwasa. Loro, Gunawan. Lan telu aku dhewe. Mula lelakon iki aja mbok kanggo nalar nanging nganggo ati kang suci. Nalika aku isih ngandhut jabang bayi umur 7 sasi, Kakang Dasamuka itu ewang site dewa. Yen anak metu wadon bakal dipek bojo dhewe. Nanging anak kelakon metu wadon, Gunawan tak kon ngadahi kendhawa. Tak tengeri kupat Sinta,
Gunawan tak kon nyawat-nyawati. Kowe ditemu Ratu Mantili, Raden Janaka. Ya kowe kuwi sejatine anakku Sinta. Sinta. Ibu njaluk pangapura Sinta. Duh, Kanjeng Ibu. Kula nyuwun pangapunten. Dene Ibu sampun kanggelan marang gesang kula wonten Malang Padang, Ibu. Sinta, kowe ora salah. Ibu sing luput Sinta. Jenengan wonten ngendika sakmenika. Upami kawit biyenipun ngendika ngoten. Tentu boten wonten korban langkung kathah. Tak bangun. Bukan papan marang selama. Banjir eluh udan tangis. Dupi Dewi Tari nampi sungkeming ingkang putra nenggih Dewi Reksan Sinta. Rinangkul kinekep-kekep den elus-elus parapane. Sang Dewi Sinta kaya jabang bayi kang kinudang kudang den lela-lela dening ibu. Satemah Dewi Sinta sare angler labet kena dayaning katresnaning ibu marang anak. Sawetara nggenya sare laju tangi gregah matur dhateng panjenenganipun ibu. Ramamu maju bening. Tamumu mesti bakal gawe. Karana kowe ati kang nempak rupa dadi rempah. Mula ngger anakku Sinta. Susulen ramamu. Sadurunge mamamu becik. Jaluk nyapura ya Nduk ya. Rama, kula ingkang sowan Rama.
dhisik. Indonesia negara hukum. Assalamualaikum. Tuku duku didol payu. Tuku duku. Cakep. Baleni. Iki lambene sapa ta kuwi? Oh. Iki ngapa ning kono? Hei! Kowe nyapa ngono? Antem pisan lho. Heh. Lah. Padha abange iki. Kowe nyapa ngono, Truk? Loh. Hei, kowe ning kono ngejak kuwi penonton-penonton, cakep ngono ya. Tuku duku. Durung. Katamu. Tuku duku didol kabeh payu. Wilujeng dalu salam rahayu. Wong loro tok. Apa nih? Adewe lho. Caken delok. Dagelan nek wong loro tok. Kabare Petroke mau opnam soalnya gak iso mangkat. Nyumpang ngapunten para tamu niki Petroke opnam. Nek aku mati wis ben. Mati ben. Gak tinggo. Sorry Mas, Petroke ora iso mati. Nyapa? KTP ku seumur hidup. Apa? Nggih ta? Ya betul ta? Oh, seumur hidup Mas. Kowe nek pengen sik monggo mangkat to. Hei. Mbok rene nyapa to? Menak nang kene Mas. Rono kabeh. Nang kono ora entuk snack, aku nang kene entuk snack kok. Itu to. Entuk. Ayo rono itu. Ndang rene medun. Wasok. Jero. Mau diaro. Medun iki ndase sik. Ayo rene ya. Rene ya. Iya ya ayo. Iki ngopo? Iki piye? Apa to, Gong? Kuwi mau lho. Piye? Anake sapa? Bojone Bang. Bosone wong lho. Rene. Halah. Jan bocah rambudaya blas. Sawenan apa? Ngomong tok. Oh sing nyawer, sing kudune nyawer ora mangkatmu. Tak lanting. Menekku piye, Mas? Iya. Setak gocek tak crut. Bosok aku. Sesek mau. Aja suwek iki kok. Mau bayaran 500 saya dasku pecah mudar. Ya ganti ndas pitik apik to malah iso ngene-ngene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kowe dodol obat apa piye iki? Matur nuwun. Kayak ngapa lho? Salam ditutukne tak biacok mondok. Loh. Ngapa? Ngapa? Iki ngopo rek? Apa? Beruang kutub. Ruang kutub dokmu kuwi. Kowe kuwalah karo wong tuwa kaya ngene beruang kutub. Lah aku Sembrono wong genah kaya cupatke ngono. Lambemu. Siapa? Pedus. Alhamdulillah, Le. Semar latah. Mosok latah? Ora latah. Tak kira latah ora. Salam, Pak. Lama. Salam. Salam. Oh, semare bosok iki. Maksude salam ki anu Oi! Yo penontone saka Jawa Timur sing joget nang Jakarta. Apa kuwi? Apa? Waduh. Penontone ya seragam yo. Apa? Abang kabeh. Kuwi kursi. Senang kursi. Kuwi nyapa to sing abang-abang ora dilungguh iki? Enek apane? Anu enek cemitine. Iki anu Apa? Hus, aku melu kaya. nyapa to iki? Kaya kira jamaah. Malah lucu kono. Ya cara apa toh, Mas? Salam sing apik. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum.
Sing kompak. Sing kompak tak pateni lho iku. Joger sing mejem. Ora. Aku sebayari kowe awani harus sedo bayaran aku. Assalamualaikum. Urung tutup bosok ya nan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urung kompak. Rasa mbok jupuk, rasa mbok jupuk. Ngapa lho? Balekno sik. Ngapa? Rasa mbok. Ora apa-apa. Ngenteni kancane kok mbok jupuk. Apa, Pak? Lha piye lho? Ora apa-apa. Tak dongakno sing juguk duduhake wetenge mbledos. Alah malah apik iso bledos kok rasa diet. Tak dongakno sing juguk duduhake bojone meteng karo wong liya. Ah, kurang rabi. Tak dongakno sing juguk duduhake anune ra iso anu. Ah, malah apik iso ngenang-ngene tok malah. Kowe iki mek ngarep mlekoto Bagong iki malah kowe sing kesel dhewe. Tak dongakno sing jubuk muga-muga mlakune semper. Ah, malah apik iso ditulungi wong akeh. Nganggo kursi roda malah apik kaya balapan. Apik nggih, nyuwun dongane nggih. Allahumma. Gak. Wasa wae. Hei. Wong nek ndongake ngono biasane balik. Kuwi tenan iki kancaku dhewe ndongake wong sing ngomong dudu hak iki lho sapa lho wong diuncalke wong dono weweh tiba ning ngarepku kok. Tiba Ning ngarepku. ya ditulungi. Lha wis tak lho. Oh iya betul. Wis salam musik gaweanmu rampung Salam musik. sing apik, Tru. Nggih, kagem para tamu undangan dalu menika ingkang sampun rawuh wonten Mutar lali. Kecamatan Delanggu. Kabupaten Delanggu piye? Klaten Kowe aja ngawur. Iki wis jelas. Nggone iki ngendi titik kumpule wis jelas. Lah ya, Kecamatan Delanggu Kabupaten Klaten. Kok Delanggu to kene iki? Kene kecamatan Klaten. Aku iki kelahiran Wedi, aja mbok yeli. Lah bosok kowe kungkum no kowe. Kok iso? Wedi ning jero banyu. Ora. Ngono kuwi lho. Duk. Apa? Gantungan iki lho. Oh, alah nggih. Niki anak-anake saka Mbogem Selak Ijo, Mas. Ya, cok mondok kowe. Salam sik, salam. Wis salam kok nggih. Mugi-mugi warga masyarakat Klaten khususipun ingkang sampun mirsani ringgit tiyang apa ki? Wayange apa jenenge? Grupe lah. Wayang wong Tunjung Biru. Kok iso Tunjung Biru kok aja ngawur. Tanjung Sari. Oh, Tanjung Sari dulure Tunjung Biru. Ojo tambah-tambahi. Wayang wong Tanjung Sari mugi-mugi sedaya pinaringan panjang umur. Amin. Pinaringan sehat walafiat. Amin. Ning sawah golek gabah. Muga-muga sedaya masyarakat mikantuk barokah. Amin. Mugi-mugi sing dereng kagungan putra enggal kagungan putra. Sing urung duwe bojo ndang duwe bojo. Sing bapake sing urung sunat ndang sunat. Iki piye to iki? Sing guyu biantre urung sunat. Ular, kok ular. Ular. Apa kuwi ula? Ula. Ular piton keleleken nanas. Cakep. Muga penonton utange lunas. Oh, genek Turane utang. Jos. Nggih. Niki saking warga mriki sedaya napa wonten sing luar Jawa? Oh, luar negeri. Oke, thank you. Welcome to the spirit of Java no smoking. Tak suwek latimu. Spirit Java no smoking. Basa Inggris aku welcome ngono smoking. Kami selamat datang. No smoking. No smoking selamat datang nonton wayang wong dilarang merokok. Goblok lo basa wi. Lo IQ-mu lho, Mas. Enak saiki bahasa Inggris. Welcome to jungle. Wetam tuh jejanggel ning alas. Janggel lho. Alas iki lho. Janggel jagung kan lho, Mas. Jang. Kok iso janggel? Beda. Wi
tulisane iki apa? Iki mau dalam rangka apa, Pak? Seng pirsa jenengan lho, Bapak. Iki dalam rangka mengeti museum. Museum apa? Dibangun anyar. Apa museum apa? Museum macem-macem. Jenenge iki lho. Museum macam-macam ki rena-rena ki tegese ki museum apa ngono lho, Pak? Kae wis cetha. Cetha apa? Digaweke patung. Patunge ra katokan. Nah, Patunge ra katokan. katokan no kae. Kae tegese iki museum juang. Oh, museum juang. Karo mengeti kene iki dadi Taman Budaya Klaten. TBK. TBK. Taman Budaya Klaten. Oh iya. TBS. Taman Budaya Surakarta. TBY. Taman Budaya Yo wis ben. Kok ya wis ben. Sasirku to. TBB. TBB. Ngopo jan? Taman Budaya Mbogem. Kuwi isine apa? Celak ijo, Mas. Sedot. Petrokat mau ming buka. Lah angger liwat ki seneng kok, Pak. Piye? Jane kowe patut mau nang nggon kono. Jane raimu. Oh, Pak, kowe patut di museum ke, Pak? Kowe di banyu keras. Apa di banyu keras kowe, Pak? Kowe ngerah patine bapak. Ora. Kowe malah awet lho, Pak. Mumi ke 2000 tahun sebelum Masehi aja awet. Mbahmu kuwi yo gah. Tapi ra cocok. Lah nyapa? Aja mateni bapak. Lah ngopo? Ora ndek warisan wis padha wae. Iki selain kuwi besok akan ada peresmiane besok. Dan alhamdulillah dari tadi disengkuyung. Dalam acara mau peresmian ini disengkuyung oleh beberapa sanggar yang ada di Kota Klaten. Ada pementasan tari. Mau saka sanggar apa mau? Wis rena-rena. Nganu, dasare Klaten ku seni budaya. Luar biasa. Luar biasa. Senimane akeh. Dalang wis kene nggone. Kita nanggon. Dalang ini ra Klaten ora anu. Ora jarene anu ilo-ilo. Apa to? Yo. Delok dhewe yo. Iki rebutan apa to? Ora aku ora tau rebutan apa. Dicoco kuwi. Wah, enek layang. Kaget aku. Kaget aku. Apa to isine? Coba diwaca le. Pengen ro. Nau. Pengen ro. Nah. Apa lagi nau? Apa? Kami dari pengurus Desa Delimas mengucapkan selamat untuk Kota Klaten untuk peresmian museum. Salah. Apa? Salah. Apa? Pengurus dari Delimas selamat mengucapkan Hari Raya Idul Fitri. Idul Fitri ndokmu gepok kuwi. Diwaca. Diwaca. Diwaca wae. Merdeka! Merdeka! Semangat tuh. Aku ya semangat melu kowe aku. 28 Oktober loh. 28 Oktober Hari Sumpah Pemuda loh. Kita sebagai pemuda harus penuh semangat. War bongko Sumpah Pemuda. Tapi niku pae nama aku. Wis kuwi macane piye to, Truk? Wow. Piye to? Macane. Wow. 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 Suarane. Suarane iki lho. Lah ya kupenge bosok wis tuweke angel gak iso ngono swara. Resek-resek ngono. Kowe iki nek goblok, aja mbok pupuk, dadi ngrembuyung. Lah piye? Iki lho. Iki diwaca. Oh, diwaca. Disuarake ngono. Ora. Iki sing nulis iki jane piye to? Ndak piye to? Tulisan di acara-acara orang nglumpuk blas. Iki piye to diacara-acara. Lah iki ora nglumpuk. Lah nek nglumpuk ora iso diwaca. Matur nuwun. Iki kok matur nuwun, Bro. Maksudnya matur nuwun wis ikut partisipasi iki lho. Dari pemerintah desa Delimas. Delimas orang Delimas. Ben cetha kok. Kol-kolahmu elek. Ya ora apa-apa kok, kol-kolah kubro kok. Ceper mengucapkan
Selamat atas diresmikannya Taman Budaya dan Museum Daerah Kabupaten Klaten. Semoga bisa menjadi wahana edukasi bagi warga masyarakat luas. Nyuwun tembung. Tembang. Tembang, Mas. Iki lho tulisane iki ora a u lho. Tembang iki nyuk. Senulis iki ana mesene ana u ora a. Tembang iki. Tembung basa. Ngalah tambahe tembang. Tembang Tembang Lestari yang bertanda tangan di bawah ini. Kita ngalih sih, sikilmu. Udah golek ya apa ta? tanda tangan. Lah ya tanda tangan ning kono. Nyuwun tembang Lestari yang bertanda tangan di bawah ini. Ceblok nang. Di bawah ini. Iki dong apa? Di bawah ini ki ya mung di bawah kene lho, ora usah goleki tekan ngisor-ngisor kene. Lah iki kan di bawah, Pak. Lah ya. Di bawahnya tulisan ini neng kilo, iki lho. Iki ora enek. Ora enek. Ora enek to? Ora enek. Oh, dolan berarti. Oh, tenan. Ora enek. Lah iya. Petruk ngapusi. Ora kok enek kok. Oh, iki jek enek iki, jek. Apa? Soale enak apa iki? Enek. Dari pemerintah Desa Glimas. Padha no, Red. Padha. Walian-walian. Nyun sewu pancen garenge matane kira. Matamu dhewe. Iki mung tak wolak-walik wis tulisane ya mung siji tok iki wis. Lestari. Lestari penek no blimbing kuwi. Lestari yo to. Lagune lestari sing lestari alamku lestari. Dudu. Kuwi ta? Golek. Lah sing ndi? Lestari itu lagu yang zaman sekarang. Sing piye? Sing piye? Apa serake ibu-ibu ya? Ngawur senengane. Sindene iki disengkuyung pengrawit debat-debat lho. Ora pengrawite sing ndi, Mas? Saka Ndlimas. Luar biasa iki sing dipen kae yo. Duduk bedone. Bedone. Iki jek perawan kabeh iki. Mosok sing perawan. Lho. Iki jek perawan-perawan. Kinyis-kinyis kaya ngono lho. Alah, yo perawan iki 30 tahun kepungkur ya. Ngecei. Mosok to, Mas? Ngecei. Aku ki minus 3 ora patek 11. Ya ayu-ayu to. Wi, sing etan wi sindene sing etan wi ngetono. Etan ndi? Jenenge wi Agnes. Oh, sok Agnes. Piye to? Paryati. Agnes lho. Kuwi dhisik mantanku. Mosok mantanmu, Reng? Ya. Mosok mantanmu? Tenane. Ya mung beda keyakinan wae. Oh, kae Islam kowe Kristen. Uduh. Lah, Aku yakin gelem kono yakin ora gelem. Agnes. Agnes kene ne. Nomor loro. Sik to. Nomor endi? Mosok lanang Agnes to. Sing kuwi lho, sing gelungan Oh, geluan. Gelungane nomor kowe sing kulone kae, sing nganggo makrona. Mu kena. Jenenge Luna Maya. Oh, sok. Wah, sapa? Wah, ayo kinis-kinis. Sing kulone jenenge Sapa? sing kulon dhewe lho. Kene to. Nah, Sapa? kowe gong ora? Gak. Jenengmu sapa? Karo wong tuwa sing sopan. Nyun sewu kakon asma sinten? Oh, Syahrini. Mosok Syahrini. Ku kancane yo melok ae nyapu. Nyuwun tembang Lestari. Lestari kagem warga masyarakat Klaten. Matur sembah nuwun. Yo.